man syaghalahu kalami, sebagian riwayat man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma'utis sailin. Orang yang disibukkan deres Quran sampai lali donga niku mendapat sesuatu a'taituhu afdhala ma'utis sailin, akan saya kasih di atas permintaan yang minta. Mergo tawassul bi kitabillah. Kula nu nate teng Palestina ziarah teng Khalilur Rahman Ibrahim niku kanca kula nu ndonga, kula nu maca surat Ibrahim tak kandhani ora ngandel. Wis ta maca surat Ibrahim ora usah ndonga, dene ndonga. Niku baru kula waca niku kula terus ditelepon kanca kula Jakarta, Gus ada travel ke Palestina. Kalau jenengan ikut tak daftar sekarang ya ikut. Dene ora ono sing nelpon. Mergo kula niku wis nakalan, hubungan kula mek pengiran wis nakalan. Kula nu maca hadis iku tak figura dadi apal. Baru kayak apal iku terus koyo yakin tenan. Pokoke wong sibuk nganggo Quran iku mesti dongane iku sak dhuwure sing ndonga. Mulane kula nu jarang ndonga. Tapi luwih keramat timbang jenengan yo perkara niku. Niki pun kula buka demi bahasa hal niki. Kula niku lakoni mawon. Nak mbok jajal kok ra mandi yo berarti ra bakat. Niku tenan wonten teng hadis Imam Tirmidzi. Karena dalam kula niku bersejarah riyen Kiai Sahal niku nak sinau teng daleme mbah kula. Karena dia rapati di duit, sebab utamanya rapati di duit. Mbak Salihu nak cerita kula sinau badhe ngarang Thariqatul Husul niku nak sinau teng Lasem teng dalem Lek Qayyum. Pergi sing wonten naskah Nailul Ma'mul niku teng ngene Lek Qayyum. Wonten naskah buyut-buyut wontene teng dalem kula. Mergi buyut kula niku mbarep. Asmane Mbak Sofia. Gak ada adik Mbak Badiah, terus gak ada putra Mbak Sahal. Terus pancen nggih normale kula niku nggih kudune nggih normale niku nggih alim normale. Niki kula jejer Mas Radit nyuwun klarifikasi. Ya Mbak niku kepengin di statusno ora sekedar mantune Mbak Nafek, yo putu Mbak Mutamakin. Tapi masalahnya kan pun mboten terkenal iku mantu. Mergo putu tok iku nak mboten ganteng mboten ngangkat. Kula yakin hakul yakin, laukana Mbak Mutamakin khayyan, milih putu mesti milih kula yakin hakul yakin. Mergo yo mesti milih sing pantes. Sing pantes iku yo apik lah soe kan luwih gampang ditenani ndi putuku yo sing nunggu kursi. Dados kula niku wingi diparani Lek Rosin, jane kula niku mboten siap ngisi khol-khol siji nggih mboten bakat. Tapi mengke kula nerangno satu hukum sing mesti mboten mungkin mesti dados ibadah jenengan sedanten nggih niku. Kenapa ada ilmu usul fikih, ada qawaidul fikih? Niku sing dadekno wong Islam ku kepenak. Ketika ampun mboten tunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku gelem ra gelem orang itu kedah pakai ilmu. Misalnya pangeran nampa ngendikan idza nudiya li sholati yaumul jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' dan tinggalkan jual beli. Lah nek kok santri-santri Ma'had Ali, wong aku main HP kok ora jual beli. Wong aku turu kok ora jual beli, sing dilarang Allah iku wadarul bai', wong aku ora bai' repot. Tapi baru kaya wonten ilmu usul fikih niku maknane bai' niku kullasyahilin an idrokil jum'ah, semua yang menyibukkan dari idrokil jum'ah. Maka memasukkan turu, jagongan, rokokan, pakpoh, meskipun yang disebut hanya nopo B. Terserah jenengan pakai analisis ilmu balaghah. Misalnya sampean guru balaghah mulang teng matolek mesti istilahno mimba bi itlaqil ba'di wa iradatil qul. Nak sampean guru usul fikih semune iki kias. Makes alai B sing dimakesno kullasyahil, semua yang menyibukkan anidrokil cuma. Tapi kalau diinjeng sinau kitab Thariqatul Husul rati bulet panjen, karena Mbah Sahal itu ikut partai begini. Niki partai paling bulet, bukan partai politik tok sing bulet. Partai paling bulet itu analisis ini. Dan niku Mbah Sahal saged, mulane ku wong nak ketok ngalim, nak wis iso nyarai kitab bulet. Kitab ana iku darane ngalim. Mergo itu dikarang wong India, nek takbir bulete ra karuan. Mulane ya i'anatut thalibin fi khalli al-fadil mu'in iki tak karang nggo ngurai lafate mu'in dekne gayane sopan tapi maksudnya lafate mu'in perlu diurai mergo bulet lah, mergo bulet itu dibuang sakjane mestine yo fi khalli al-fadil mu'in sing bulet jenenge ngudari ku mergo bulet nek ora bulet ya ora perlu napa diudari.
Tapi wong soleh kok cangkem elek karena pantes. Sing pantes kula mawon ben barokah. Kula nu gadah sanad. Kenapa kula milih cangkem elek? Mergo wong alim sing soleh wis kakean, sing sopan. Itu udah semuanya jadi solusi. Sampeyan tak cerita dia apa aja tiru. Makom kados kula butuh kelas khusus, butuh legitimasi khusus. Sampeyan ora oleh niru. Nak niru mung dikenang cangkem elek tok jebule wong elek tenan. Nabi niku kan ngertos al-maghibat, sesuatu yang gaib itu pirsa sedanten. Niku nggih plus minus. Plese niku yo terus kondang tenan. Cara ana wali muka safar terus kondang tenan. Minusnya ngeten, tiang-tiang desa iku nak ontane ilang. Ya Rasulullah jenengan kan ngerti barang gaib, onta kula niku ilang. Niku teng pundi? Sing takok yo kadang ana wong tulus. Akhirnya Nabi nggih ngangge fasilitas muka safai. Oh iku fi idhi kada, ngene gone kebon iki taline kebulet ambek duri iki, idho iku duri. Mulane ra iso ucul, parani, diparani wonten tenan. Akhire persane Nabi ning maghibat itu digo konsultasi onto ilang. Ayo repot. Mulane kula mbek Mas Najib sepakat terus dadi wali jalur iku. Engko sampean terus sowan dhuwit kula ilang Gusti. Bojo kula ilang, ayo repot. Padahal ilange minggat mergo kecewa mbek kowe. Golekane kan angel. Cara ketemu lah kan mau mulai, wong trauma kok mulai kan ra gelem. Niku sing nyelametno, tak critani, tapi niki mboten sanad sing bisa diikuti. Tapi sahih. Sing iso menghentikan iku cangkem elek. Ana sahabat jenis Salamah bin Salamah. Namine kembar, namine bapake kembar. Salamah bin Salamah. Akhbir ya Rasulullah amma fi batni naqati. Unta kula niku meteng niku anake lanang napa wedok? Mergi nak lanang kena nggo nyaur utang cara Jawa. Nak wedok wah repot. Akhire wong takok sing ra penting. Terus Salamah niki kula bayangno kados Mas Nadif kira-kira wong kene. Tapi saya niki cangkem elek sing saya. Diceluk. Ya Arabi. La tasal hadza Rasulullah. Kowe ngono ku aja takokno Nabi. Wasal ni takok aku wae. Lho kok iso? Niki ora usah diterjemah, mungkin Mas Nadif sing terjemah. Diomongi cah iku. Nazauta 'alaiha fakanat laka minka sakhlatun. Itu redaksine lho. Nazauta itu sampean ro maknane naza yang junuzu pokoke elek lah maknane. Nazauta 'alaiha fakanat laka minha sakhla. Anake wong paham, ya karek bapake to. Bapake ya kowe iku. Niku terus wong ora wani macem. Mergo cah iki mangkel Rasulullah pirsa maghibat terus takoke wong ku aneh. Terus anggere ana wong takok aneh-aneh, weh ana cah iku. Terus kadang-kadang niku tiyang mulane kula nate ditangkleti tiyang. Gus Nabi ku wong paling sopan, kok kadang-kadang ngandani tiyang ku sakilat ka ummuk wa ilak wa ihak. Aku yo mending ngene, sing ki khusuk ora usah nafsiri hadis iku. Sing paling paham ku aku, sing iku partaiku ora partaimu. Iku partaiku ora. Lah niku pentingnya ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih memasukkan seperti itu jenis tanfir. Tanfir itu sesuatu tidak murad dan bilafdi, tapi murad dan supaya yang penting orang itu menghindari itu. Sehingga ditakbih. Ditakbih itu dielek-elek ben ziyadatut tanfir. Misalnya ana wong ngape ngombe racun. Kowe ora oleh mendingan ya. Ampun minum mengke marai slemet-slemet. Ya sudah diminum tenan. Saya nak muni, ojo ombe modar kowe. Niku malah ra ombe. Jadi ada kata-kata buruk yang faedahnya lebih besar ketimbang mandorote kata buruk. Ya tak contohno paling gampang, ana wong ngape ngombe racun terus sampean saking aluse wong, ngapunten nggih, ngapunten sang. Niku mari slemet-slemet teng weteng. Yo tetep dijajal, slemet-slemet tok ora apa-apa kan. Tapi nak sampean ngomongi elek, ombe apen modar. Mboten ombe. Itu kenapa ada beberapa hadis yang kasar dan itu tidak mengurangi wa inna kala ala khuluqin azim. Tapi niki mboten sanad sing bisa sampean tiru, butuh kelas tertentu dan keramat tertentu. Nah ora kowe taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan. Mboten iki mboten tenanan iki. Karena Allah piyambak dalam hal-hal mentakbir. Wonten tiyang Islam kok mangan tangan kanan tangan kiri mumpung gratis.
Wis mangane entek wakeh berkate njupuk dobel. Tahlile mbek ngantuk. Ngoten kan mboten mutu to. Mboten kan mboten mutu. Mboten mutu lah mboten mutu. Kadang-kadang mengira tak ngandani lho mboten kula niku kan nekuni tafsir. Kula kan sering diskusi mbek Pak Kures. Terus kula gadah guru nggih sopane ra karuan rupane Mbah Mun. Kula nang tak dhewe Mbah Mun wis sing ngono kowe wae sing pantes kowe. Karena kadang-kadang Quran ngritik perilaku yang enggak bener itu, misalnya waladina kafir saat terus ya tamat ta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Kepengen kaya wong kafir, mangan opo ae dipangan. Ya tamat ta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Serasa diterjemah. Tapi gara-gara takbir Allah ngono iku mangan ora maca bismillah. Saraku sing ora maca bismillah iku sapi. Akhirnya ora maca bismillah iku isin. Mergo wih koyo sapi. Nak dikandani maca bismillah ben dadi wali, sik ora maca bismillah. Maca bismillah kowe iku ustaz ora maca bismillah, sik maca bismillah. Tapi nak muni idza lam taqra bismillahirrahmanirrahim fa anta ma'al ghanami sawa. Mikir wih wong dipadakno wedhus. Padakno sapi. Jadi buat ini aku yakin Basal seneng. Misalnya mergo pantes kula wae. Mulang ngeten iki pantes kula. Basal ya ora pantes, badolah wis pokoke wong saleh-saleh sing papan atas ora pantes. Pantes iku saleh papan menengah terus ngoten kula iki pantes. Terus jadi itu kenapa di Quran dia wonten kritikan sampai ya tamat tauna wa yakuluna kama takulun an. Wonten malih ulaika kal an'ami balhum atat. Kula nak jagongan mbek Pak Kures jenengan itu terlalu sopan. Jadi sing ayat-ayat ngene kula mawon. Kulo nerjemah ayat ngoten niku mungkin terjemahan kulo yang terbaik. Perkarane nggih wah umpun asli campur ono dasare. Lah nek sing terjemah kiye-kiye sopan ngapunten nggih ngapunten sanget. Perilaku ngoten niku kan yo repot. Mohon niki terakhir ngaji tenanan niki kula wau pesen teng Pak kersane dirungokno lare-lare Mahatali. Nak cara bahasa hal wa darul bai wau tak adane partai sing ruwet. Bai itu maknanya jual beli. Terus naqala hadhil lafdhah al-urfu ila kulli ma yashghalul mu'minina atau siapa an idrakil jum'ah. Dia sing bener macane yashghalu boten yusilu karena saghala pun mutaaddi bi nafsi. Kata Mas tadi gedak-gedak jadi saghala itu sudah mutaaddi bi nafsi. Makanya ada hadis man saghalahu kalami sebagian riwayat man saghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma'utis sailin. Orang yang disibukkan deres Quran sampai lali donga niku mendapat sesuatu a'taituhu afdhala ma'utis sailin. Akan saya kasih di atas permintaan yang minta. Mergo tawassul bi kitabillah. Kula nu nate teng Palestina. Ziarah teng Khalilur Rahman Ibrahim. Niku kanca kula nu ndonga. Kula nu maca surat Ibrahim. Tak kandhani ora ngandel. Wis ta maca surat Ibrahim ra usah ndonga. Dene ndonga. Niku baru kula waca niku kula terus ditelepon kanca kula Jakarta Gus ada travel ke Palestina. Kalau jenengan ikut tak daftar sekarang yo ikut. Dene ra ono sing nelpon. Mergo kula niku wis nakalan, hubungan kula mek pengiran wis nakalan. Kula nu maca hadis iku tak figura dadi apal. Baru kayak apal iku terus koyo yakin tenan. Pokoke wong sibuk nganggo Quran iku mesti dongane iku sak dhuwure sing ndonga. Mulane kula nu jarang ndonga. Tapi luwih keramat timbang jenengan yo perkara niku. Niki pun kula buka demi bahasa hal nggih. Mulane kula lakoni mawon. Nak mbok jajal kok ra mandi yo berarti ra bakat. Niku tenan wonten teng hadis Imam Tirmidzi. Man saghulahul Quran, sebagian man saghulahu dzikri. Manane dzikri juga Quran. Mana mergo Allah nang istilahna Quran dzikr inna nahnu nazzalna dzikr. An mas'alati, saking seringe deres nganti lali donga. Iku a'taituhu afdolama utis sailin. Akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Jadi sampeyan donga nganti mati, njuk bojo ayu nriman, nek kula ora donga niku mandi kula. Ya Mas. Buatan guyon tenan ya. Terus nak cara basal niku uruf, cara uruf itu konsensus suara publik. Uruf itu perilaku sosial, perilaku masif. Perilaku masif itu akan mengubah makna khusus ke makna umum. Makanya saya katakan ini partai bulat. Nah umumnya balaghah kan minit lakil ba'di wa iradatil
kol atau kias atau apa. Kalau uruf itu begini, misalnya, nah bapak kula riyen nyontok bapak kula riyen nggih ngaos kalian Nabi Gus Zaki, ngapalno Quran kedua teng mriki, badhe apal teng Mbah Bedi terus ngapalno teng mriki teng Mbah Dolan teng Nabi Gus Zaki. Nek Mas Hadi pratrimo ya ning mbahe garwane Mas Hadi tetep bulet ya, tetep mbahe garwane angel Mas terangno langsung ku angel tetep. Mereka nak misalnya, iki putu Batulah ganteng kok putu deh. Angel. Nggih, baik garwane angel. Tetap gelem Gus. Ini jare bapak ngeten, ana santri goblok. Senengane iku naboki bojone. Terus bojone matur mergo alumni pondok, "Yai, alumni jenengan sing dadi bojo kula pegane naboki kula." Jenenge santri ditegur kene cung jogeman naboki bojomu. Gang seminggu kreatif rak mangkel bojone disadui. Akhirnya sing wedok matur meneh. Sakniki modele mboten naboki, jom jenengan larang naboki mboten naboki. Sakniki niku nyadui. Celok mikir, oh dasar santri buentuk. Yo maknane naboki iku semua ida, napa semua? Naboki iku ida, berarti nyadui ya padha. Bojo golek-golek duit dhewe iku sak dhuwure ida. Paham ya? Saya sampe tak bedheki, bojomu mbok taboki, ambek utang-utang tangga golek-golek dhuwit ku isin ndi? Lho mboten kok do meneng kabeh ketoke kok rahasia. Mboten isin ndi? Isin utang ya jujur. Apik jujur. Kowe di bojo mesti. Lah iku ya melok partai ida, iso ida jusmani, iso ida maknawi. Maknawi bojo kok golek-golek dhuwit dhewe iku berarti ida. Wong lanang ndablek e utang isin, dane ana wong we seneng arepku meneng kabeh, ketoke tersangka kabeh. Dadi artinya ngene Mas. Cara kitab beliau pas itu nukil dari Ad-Durmusi. Ketika dikatakan jangan melakukan jual beli ketika sudah adzan. Kalau di Indonesia berarti adzan sani. Itu orang terus ngerti. Mergo nak jual beli kok ora gak Jumatan. Akhirnya wong paling awam lah ora tau ngaji usul fikih, paling awam ora tau ngaji fikih. Le nang tangi iku lho wis adzan. Padahal wong awam mboten nate ngaji usul fikih, le nang tangi iku wis adzan. TV-ne pateni iku lho wis adzan. Itu bukti bahwa itu didesain oleh uruf, orang terus ngerti, gak perlu ngerti min itlaqil ba'di wa iradatil uruf cukup. Bareng kula bersinau pertama bingung. Tapi kula kan pun bakat pinter, sesuk ya pahami. Buktine sing ngerti iku ora kudu tau mondok, ya ora tau ngaji ning matola, pokoke wong ngerti. Anake delok TV ditegur, anake turu ditegur. Karena setiap sesuatu yang mengganggu idrakul jum'ah itu maknanya sama-sama harus diting. Bon iki kanton 5 menit. Wah, provokator. Santri ku ya rada kurang ajar. Dadi rapati sinau terus kiai kon sinau dekne karek ngrungokno. Bareng ngrungokno paham kok digo pidato didol. Oh, lakoan kok ngono wis. Iku nak kiai ini rasa soleh kula ora ikhlas iku masalah. Kula niku tadi bakat ikhlas tadi biasa. Kulo nu suwuring disalami templek tiyang medit. Ana tambane medit. Itu tak takoki Mas tadi. Ana wong terkenal medit. Salam templek kulo 3 juta. Padahal medite wis masyhur. Lah kulo kan janggal. Agar kiai ngrasani wong iki medit aku salam templek 3 juta. Kulo kan kiai desa. Disalami templek 3 juta koyo akeh. Tak takoki. Lah kok aneh sampean salam templek aku akeh. Lah kok aneh Gus. Aku dikabari kiai jare kowe ora pati lupa. Kulo model desa mawon dadi tak omongno vulgar. Niku kalian kiai liya lha Gus nek jenengan nggih mboten. Lah kena apa? Ha ngaji kula ngutip jenengan. Waduh. Wah, repot. Lah kula kan biasa dididik bapak-bapak ikhlas. Moh nak ngono malah aku ora ikhlas iku aradud dunya iku dianggap masalah iku adol agama ambek apa? Donya moh aku. Aku biasa ikhlas mbok antem dik 3 juta. Moh. Takno neh. Takno neh nangis. Lho kok apik gak iso nangis sampe. Berarti ini iku Gus kula nggih salah tenan. Salah banget tau. Nak mulang sing ikhlas, nek dikei dhuwit ditampa, tapi mulang iku sing ikhlas.
Dene lagi roh nek ning dunya ono ikhlas ngawur wong ikhlas iki akeh sing koyo aku iki akeh. Paling gak pas ikhlas. Lah ngono pas ora ya ora tapi paling guyu sesuk guyu terus. Wah. Ayo kula sering Mas. Nak sing lomo ngekeki dhuwit kan ya biasa jenenge wong lomo. Kula kadang-kadang iku halal tak haram. Untuk dhuwit kok wong sing adol ilmuku terus dibalekno. Tapi tak takoki badine luwih akeh ya wis. Tak anggap biasa mawon. Wong kula kan mboten nate dolanan medsos to. Kula wong-wong niku wis repot. Tapi kula seneng. Seneng kula niku SBB wong do belajar. Dari sekian makalah Imam Syafi'i sing kula figuran niku dawuh Imam Syafi'i. Kula apal-apal banget. Mboten krana pinter, pancen kula nu sinau. Sampeyan ora usah cilik ati Mas Nadi. Gus Mbak cerdas mboten kula nu mergo sinau. Kula sinau kepengin rezeki kula niku halal kan wong hormat kula iku mergo dagem ngalim. Jebule bodho niku ora bodoni to ngoten niku. Mulane kula dianggap ngalim ya sinau, ben statusé alim tetep. Misale kula dokter gigi yo ngerti nek gigi lara obate iki, kok diobati obat budhek ngono kan dosa to. Kaya wong anut kiai kan mlebu swarga, jebule resep kiai iku mari mlebu neraka. Lha niku dosa. Dadi kula niku asline sinau yo mok perkara ngono iku tok. Mun iki jujur mawon disekseni Mbah Sahal, Mbah kula buyut-buyut kula teng mriki. Wong kula ge putu Mbah Mutamakin, nggih asli ana. Cara wajah ya cukup, cara ikhlas nggih cukup, ya cukup lah cukup. Niki nggih asli sapi tanpa mantu wis klarifikasi Mas, tanpa putu Mbah Nafek. Niki dulur kula keng Kudus Bu. Niki putune Raden Asnawi. Tapi Raden Asnawi ini foto-foto putih Mas. Sampe ora usah ngendek lho, kula mau cerita. Ganteng Mas. Enggak putih. Putih. Buatan niki asli puturat. Mriki Mbah Mujib, Mbah Zizah Mas. Terus Mbah Raden, Mbah Mujib, terus Mbah Zizah, Mbah Raden Asnawi. Nembe tokoh Robiah. Nak gagahe mirip gagahe kendele niku mirip. Mbah Raden Asnawi kendel riyen wonten revolusi Kudus kan kendel. Nak putih sing mboten. Bojone ayu. Seneng kalau sakit syukur. Kayak kalau terus nanti kalau betul kitab muwafaqat, mungkin kalau suka anak-anak Mahat Ali. Kok sampean moto ya Mas iki petakan. Foto saya sampean bisa nyemak ning kitab. Foto-foto sampean iso nyemak ning kabeh. Dengar-dengar di kitab. Dados begini. Dados ada ulama yang tadi sebagaimana yang saya baca di Thariqatul Husul memahami wadarul bai. Saya ulang lagi, kita berkewajiban terutama ulama-ulama kita ngerti usul fikih ngelotok sampean ra perlu roh detail istilahnya mboten sementing ana min itlaqil ba'di wa iradatil qul ana min itlaqil kulli wa iradatil ba'di ada makis saleh ada makis apapun itu kowe aja geman muni saya hanya melakukan yang ada di Quran yang ada di Quran wadarul bai tinggalkan jual beli lantas kowe terus pahpoh yang haram tuh jual beli kalau lainnya tidak apa-apa. Oh tak penjara tenan. Cara kula kuwasa niku tak penjara tenan. Mboten tak penjara teng sel mboten. Tak kandhakno malaikat. Bagian rezeki mawon kersane dihentikan apa? Rezeki. Aja Israel sakit no. Kula nu gadah ijazah keng Bapak. Fatihah termasuk di Fatihah malaikat Israel. Kula taklet. Nak Mikael kan normal, kan Menteri Keuangan sing ngurusi duit rezeki. Pak, kula nang Bapak jan Bapak, Pak lah Israel kok jenengan Fatihah. Ben sampean nak njabut nyawaku gak pelang-pelang. Israel Fatihah, ben nak njabut nyawamu iku gak napa? Gak pelang-pelang. Rodok etika mergo napa? Di Fatihah. Kula kok tertarik, mulane kula lagi sering Fatihah. Paling gak beretika napa? Pun siap. Sik ngono. Pas sampean muangan terus pleng ngono kan. Rada repot. Mun kula terangno itu satu, terus niki sing terakhir kula terangno.
ketika nak cara kitab ilmu usul fikih al wajib wan nadbus iku melok partai al makmur, melok partai yang diperintahkan. Nanti hukum wajib atau sunat di bab-bab sosial ya, bukan di bab ibadah. Saya ulang lagi, di bab sosial bukan di bab ibadah. Itu nanti statusnya itu nunggu muqtadayatul ahwal. Misalnya ngeten, contoh paling gampang ngeten. Senyum itu wajib apa sunat? Mun sama jawab. Ada Mahat Ali sunat kan? Oke, sunat. Tapi kalau ada kejadian begini, ada beberapa nyuwun sewu preman atau orang-orang yang belum kenal kiai atau siapapun, iku amen jagungan ambek wong sing lam yusolli walam yasum. Mergo kepenak. Jagungan ambek wong ngono niku kepenak, ambek lam yusolli walam yasum. Bareng ditakoki, kok jenengan asik mbek tiang-tiang niku? Sing takok Mas Nadib. Lah jagungan mbek kiai dipermuti tok. Gak kepenak. Urung-urung wis diamu dipermuti. Masa tabasum seperti ini akan kamu hukumi sunat karena ini wilayahnya sudah kompetisi. Wilayahnya semua nopo? Kompetisi. Kan nggak bisa kamu hukumi sunat karena ini bisa tanfir, bisa orang nggak nyaman dengan kiai karena kamu terlalu keren. Sodakoh misalnya, sodakoh itu sunat. Tapi saiki ono wong sing nak rabo keimangan ku mati, menjadi wajib apa masih sunat? Wajib. Tapi wali aneh ono wong nyuwun sewu gak iso zina nak ramangan berhubung mbok keimangan di kekuatan terus iso wajib nopo haram. Makanya cara Imam Satibi Mas Nadib, ayat perintah itu wajibnya pancen gak ada catatan. Misalnya innallaha ya'muru bil adli, ya sudah gak usah amron ijabian atau amron sing sunnian sing basa sunat karena nanti ditentukan oleh muqtadayatul Nek kula waca takbir niki pun niki mboten kersane niki clear. Niki kersane sampean bisa menciptakan hukum-hukum wajib untuk hal-hal sing hukum dasarnya sunnah atau menjadi haram karena tadi masalah. Ya kayak senyum hukumnya sunat, sopan barang hukumnya sunat. Tapi wong ape bodoh niku sopan tara sopan. Sopan banget ra sopan. Wong sing ape bodoh niku lho sopan ta ora? Terus kowe muni ngene, wah wong iki ahli sunah rasul, sopane ra karuan. Padahal iku modus badhe napa? Bodho. Mohon kula waca nggih. Diwaca mulai ndi, Mas? Kok nak kabeh kesuwen jong nak waca. As kula waca Bismillahirrahmanirrahim. Anta dia alal umum wal itlaq fi kulli syai'in wa ala kulli halin lakin bihasabi kulli maqam. Setelah teruse summa wukila dalika ketemu. Ya setelah tadi yang saya terangkan summa wukila dzalika ila nadharil mukallafi fayazinu bimizani nadharihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra fi kulli tasarrufin akhidan ma baina al adillah asyariyah wal mahasin al adiyah kal adli wal ihsan. Jadi hukum-hukum sosial kita ambil cara syariat piye, cara hukum adat itu piye, terus kita nentukan ini wajib apa sunat apa haram. Misalnya saya kalau sopan mbek Mas Nadib, nak delok pernah tua ya wajib sopan. Tapi nak tak sopani terus delok Gus mbek aku wae sopan. Mulane fatwa tertinggi fatwaku. Wah, ya dadi haram nang ngono kan? Itu kan punya akibat wa adol. Paham ya? Tapi nak kula ora sopan mbek Mas Nadib, Gus mbek mlete mbek pernah tua kok ora sopan. Berarti ya wajib karena punya akibat buruk. Tapi nak tak sopan itu kumo luhur haram. Akhirnya piye sing sedengan niku? Sunat. Kula ijek keberatan nak sunat iki. Wis ora ono hukume wis wae ngene iki. Kula terusno. Ketika Allah dawuh innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Laisal ihsanu fi ma'murun bi amron jaziman fi kulli syai'in. Walau ghairu jazimin fi kulli syai'in. Bal yang qasimu bi hasabil manatot. Ala taro anna ihsanal ibadat bitamami arkaniha min babil wajib. Tapi beberapa itu hal-hal yang tidak wajib. Contohnya adil seimbang benal khosmen, memutuskan dua orang yang berkasus itu wajib. Tapi kalau hanya di masalah peradaban, misalnya gini, ini dicontohnya lucu adil. Ala taro saat terusnya rojian wa kadzalika adlu fi adamil masyi bina lain wahidah.
Laisa kal adli fi ahkami dima wal ambal. Ada orang pakai sandal satu, itu juga agak adil. Karena satunya kan iri, sitok panasan, sitok ora. Tapi kan terima urusan ngangge napa? Sandal. Contohnya macam kal adli, ya maksudnya fi adamil masyi fi na'lin wahidah. Laisa kal adli fi ahkami dima wal ambal wa ghairi. Fala sikhu idan itlaqul qawli fi qawli ta'ala inna wa ya'muru bil adli wal ihsan innahu amru ijab au amru nadbin hatta yufassala al amru fihi wa dzalika raji'un ila nadhari mustaitaratan wa ila nadhari mukallaf terus. Jadi hukum-hukum sosial niku nggih ngenteni manatot. Makanya ngendikane kitab niki kula suka non anak-anak Mahatali. Ngendikane kitab niki niku summa wukila dzalika ila nadharil mukallaf fayazilu bimizani nadharihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra. Kita sebagai kiai itu bisa menimbang sendiri lalu kita putuskan sesuai kondisional. Mulane basal gambar kitab nuansa fikih sosial apa-apa itu takbire niku. Lah berhubung iki ra ndek kitabe terus mulane sing nerangno basal pancen pantes kula tapi nek saged nggih gentenan ta. Kula mun matur erosine iso gentenan aja. Mosok bae diterangno putune dhewe kan. Tapi nek diterangno wong liya kadang kula ya ora ikhlas. Ora ikhlase ora perkara apa-apa, terus kadang terus ora ilmiah. Saake kan sing dikholi wong alim sing terangno napa? Tapi nek kula terus yo saake kula kan. Wong kula niku ngene-ngene yo kiai Maksudnya ora ono pilihan. Kula malam niki mestine ngaji. Ngaji nak malam akad kalau ngaji mau nasoibul ibad tapi sarai ya pokoknya nasoibul sarah nasoibul ibad nyarai napa niku al munabbihat karangan Ibnu Hajar al Asqalani sing nyarai saya nama dubung niki rondok semi prai mulut-mulut terus nak ngaji ya mbek santri gajarane mbek santri nak ning kajian ya silaturahim mbek kholib basal biasane wong-wong sing rondok nganggur-nganggur ya do teko saya lah. Dia maksudnya nganggur milih pengajian kan apik, nak milih dugem kan haram. Jadi niki made mboten ndam, niki made mboten ndam. Sampai malaikat didhawuhi pangeran, delok kawulaku. Mestine iso maksiat tapi rawuh ning gone ngaji. Oh kan keren lho. Delok kawulaku, mestine iso maksiat tapi datang ning majelis napa? Kondang. Tapi orang malaikat kadang sentimen. Wah, tapi kadang untuk berkat. Oh, ora usah ngono. Lho tenan lho malaikat yo sentimen. Kula niku guyon, mek sampean tenanan sik bener kula guyon. Wonten hadis niku kula roh tenan nek malaikat di sentimen gini niku, tapi mboten malaikat papan atas nggih, malaikat kebanyakan. Innalillahi malaikatan sayyakhina fil ard. Ada malaikat sing tukang kluyar-kluyur. Golek yaltamisuna majalisa dzikri, golek nggon-nggon apa? Dzikir. Dzikir ku maknane majlisul halal wal haram. Nek sing maca ki fikih ning gone majmu' jelas maknane dzikir majlisul halal. Tapi nak cara wong toreko ya dikir ya wiridan wis bola sing bener dia ora roh. Ora usah debat wong iki cara fikih, iki cara toreko ora usah ngono. Pokoke anggere gak maksiat ya apik ngene wae angel temen. Walhasil terus pangeran ku dawuh ning sing teko ning majelis iku tak sepuro kabeh. Lha iku ana malaikat sing sentimen. Inna fihim fulanan khata'an. Ana sing sebagian riwayat inna fihim fulanan kadza wa kadza, ora niat ngaji. Dekne rono iku mergo ngerti nek ana berkah. Dekne rono iku mergo kangen kancane pe teko, temu alumni. Sajane ra niat teko tapi kangen kancane. Lho niku mek pangeran niki malaikat sing ngendikane malaikat. Mbok sekolah ning ndi iso sentimen ngono malaikat niku. Lho niku hadis sahih. Niku pangeran terus ngendikan humul qaumul la yasqabihim jalisuhum. Sebagian riwayat humul julasa la yasqabihim jalis. Ora tetep tak sepuro. Iku majelis sing wong awor tok ora ngarah cilaka. Awor tok wis niate piye lah awor tok ora ngarah cilaka. Terus digo dalil tiang-tiang toreko. Wae wiridan penting rame. Sing teko niate piye aman, mergo humul qaumu la yasqabihim jalisu. Dadi kula wau muni ngoten niku made mboten ngenyek, mun tenang mawon niku kok aman. Dadi kados kula niki iso wae niate bah iku ngaji apa sungkan Gus Rozin. Kadose nomor loro. Modele iku pernah suwe iku nek ora dituruti ngeneng bareng kados repot. Mulane kula niku ambek keluarga Lasem, Tuban, Kudus, dalah do pernah tuwa. Aduh, nyoro terus. Tapi yes, ibadah Mas. Nah.
Oh hadus. Ya aku pernah tuh untuk mriki wonten Mbah Muat kula ngundang Mbah Zaki nggih pernah ngundang Mbah. Niki rada enteng Mas. Mas niku kan ya enteng lah saya santai. Tapi biasanya dia nak undang kula kersane Abah sapa? Abah Nafek. Ya dados kula suwun anak-anak Ahmad Ali mengkaji ini supaya ngerti di bab-bab sosial yang tidak ada mansus bil wujub atau nadab itu dihukumi summa wukila dzalika ila nadharil mukallaf fa yazinu bi mizani nadharihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra. Jadi kita lihat pas ini. Kula nu menangi niki cerita nyata. Kula nu menangi nek ana kiai melarat tuh dilem zuhud waroi ora seneng donya. Sakniki anggere ana kiai melarat kurang SDM. Umumnya di zaman itu rubah. Kalau nak termasuk kiai sing gak nampa tamu riyen ya aneh. Saiki wong setuju. Mergo njaga privasi. Ngono niku wis zaman. Ayo wong teko ning dokter gigi kang takok gigi. Teko ning dokter jantung takok jantung. Lah kula niku kiai fikih kadang wong teko Gus toko kula badhe buka pangestune. Kadang ana sing kurang ajar, Gus bojo kula niku 3 dongakno rukun. Jadi nak buka tamu Mas kasusnya iku itu kali mau, kulo niku dokter gigi, wong takok mencret. Akhirnya kulo niku terus rontok mutusno rapati nampa tamu. Jadi sama nak nyalahno aku, wong iku sampeyan dilacak pangeran, sing asal usul kulo mutusno ora napa-napa. Tamu jelas terdata ning Lauh Mahfud. Awalu baha gak nampa tamu kasus iki. Aku yakin kulo ora disalahno pangeran. Terus kula genteni kula ngaji Rebo niku ramah apian. Kula nuwun munajat karo Pangeran Gusti niki gendine nampa tamu. Bon niku sampean ra usah niru tapi tak dudono alasan kula kersane ora pati suudon teman-teman. Karena tadi akhirnya alhamdulillah barokah kula ngoten niku sing niat golek kula niat ngaji. Mboten takok sing napa aneh-aneh. Ya niki kula ngaji ra disuwi nak menawa tahun ngarep untuk rukhsah. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.